Ane pokoknya kehormatannya umatku niku ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Maksudnya ngeten. Misalnya kue akrab presiden suatu saat ya enggak presiden, akrab orang kaya suatu saat ya enggak kaya. Bahkan sebelum kaya pun, sebelum miskin pun kadang dari senang menjadi benci. Misalnya kamu ngandalkan anak kamu, kadang-kadang anak kamu enggak suka kamu. Bojo wis suwe nganggep kowe problem. Diam-diam mendoakan matimu misalnya. Ya sing ngrasa apa? Akhirnya kayak sadar. Sing mulai kue ning kandungan sing rumat ya Allah, kue ning dunya sing rola jantung paru-parumu ya Allah. Akhirnya dia sadar namung saged iktimat tetanggenan ning Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dia ngalami wa dhannu alla malja'a minallahi illa ilaihi. Terus mugi-mugi ngaji kula jenengan dadekno gada makom napa ala bayinatim mirab. Jadi gini ya, kebenaran itu harus benar-benar jelas. Sehingga kita nyaman dengan kebenaran. Makanya Nabi nanti ngendikan mulia-muliane umatku itu ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Jadi izu umati ketika Nabi kira-kira maknanya pokoknya kehormatannya umatku niku ketika sungkeman mbek pangeran di tengah malam. Maksudnya ngeten. Misalnya kue akrab presiden suatu saat ya enggak presiden, akrab orang kaya suatu saat ya enggak kaya. Bahkan sebelum kaya pun, sebelum miskin pun kadang dari senang menjadi benci. Misalnya kamu ngandalkan anak kamu, kadang-kadang anak kamu enggak suka kamu. Bojo wis suwe nganggep kowe problem. Diam-diam mendoakan matimu misalnya. Ya sing ngrasa apa? Akhirnya kayak sadar. Sing mulai kue ning kandungan sing rumat ya Allah, kue ning dunya sing rola jantung paru-parumu ya Allah. Akhirnya kayak sadar namung saged iktimat tetanggenan ning Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kayak ngalami wa dhannu alla malja'a minallahi illa ilaihi. Akhirnya terus. Makanya kata ulama-ulama, kenapa kamu tidak peduli kata manusia? Aku lahir yo dhewean ning kandungane mbokku yo dhewean ning kuburan yo dhewean kok ngadepi hisab yo. Terus apa demo pangeran? Saya ini aktivis Nasdem lho Gusti. Aktivis Demokrat. Rai sapa meneh kula ni partai Islam. Ya rai sapa pangeran mbok teror. Mbok meneh kula nak ngaji butuh sawi lho. Ya ora ono ngono-ngono. Mana takut ya apa iso maca jajal. Perkara tak. Jadi gue sawi ngalem itu, jajal wajah ngarepku. Terus dia menipis. Ampun bersorak, butuh sakit terus kita ini rasa engket, maksud aku ngalem repot. Tapi saya pastikan semua kebenaran itu harus ala bayinatim mirabbi. Sehingga Imam Malik ketika ketemu orang yang bid'ah atau orang yang aneh-aneh, saya kata Imam Malik, kul ini ala bayinatim mirabbi. Saya ini mengenali Allah itu begitu jelas. Nah, kowe iki jek anut tekem anut akal. Kono golek wong sing uteke padha mek kowe jare kemarin. Misalnya gini, utek padha itu gini. Misalnya gini. Contoh paling gampang itu gini. Ketika Anda makan itu sebenarnya yang kamu inginkan apa coba? Kita warai model bodoh atau model pinter? Pinter apa bodoh? Pinter. Pinter apa bodoh? Pinter. Kok milih sing ngarep. Tak warai kan aku pengen anut pangeran, anut hukumnya pangeran. Misalnya saya makan. Tentu status manusia saya mangan itu ingin waras. Kalau lesu ya, kalau nggak lesu ingin menikmati karena makanan itu enak meskipun nggak lesu ingin makan. Nah berarti kan saya didikte oleh sing namanya lesu. Lah lesu itu makhluk apa coba? Lesu itu yang abstrak. Sing darani lesu itu apa? Akhirnya kan isin. Wong kok didikte lesu. Wong didikte presiden wae, lek didikte menteri wae kok didikte. Akhirnya isin sampai mangan tanpa motif ibadah. Akhirnya mulai rada waras, mangan dan buat ibadah, buat pidato lah cara kira-kira. Nah, kita warai jadi wong waras, nggak susah jadi wali. Ya tak belain meneh. Aku tak turun dan istirahat. Istirahat itu makhluk apa itu? Kalau bela-bela ini jadi alasan. Soalnya kayak dora jadi wali perkara ini, utekan wae. Kue peturu, ben istirahat. Berarti kayak didikte, berarti kayak dikongkon makhluk jenenge istirahat. Istirahat itu sopo, kok sampai sodekte gue. Mulane dora wali, mulane perkara ilmune ku cekak, paham ya? Mboten tak latih, soal kok dadi waline dikonfirmasi meneh. Kan ya ono persyaratan-persyaratan berikutnya. Nah, nanti lama-lama kan terus isin. Wong kok didikte istirahat, didikte lesu.
Sesuai isi, kepengen sing dite nama Allah Subhanahu. Akhirnya mulai rada Islam. Aku tak suruh ben kuat tahajud. Pertama ya bodoh nih, dibeli jablas. Tapi niatnya wis bener, faktanya kira bener. Mangan lah ben kuat ibadah. Dibeli sing kuat jagongan nih, macam-macam lah. Tapi kan gak mau jagongannya gue jalan, diskusi tafsir apa? Keren. Nah, lama-lama terbiasa. Nah ini jenis kul ini ala bayinatin. Semua yang terjadi karena Allah itu kita bayinah begitu jelas. Makanya Imam Malik, Umar bin Abdul Aziz, apa mati senang kita kok. Kenapa kamu senang? Ya saya selama ini hidup tuh baik-baik saja mergo pangerannya Allah. Paling pangeran yang sama juga jadi Tuhan saya di akhirat. Paling ya baik-baik saja. Yang rubah itu Malik, sifatnya Allah tidak rubah. Ketika sifatnya Allah di dunia Rahman sama saya, nanti di akhirat juga Rahman sama saya. Karena sifatnya Allah Ta'ala la tataghayyar, tidak akan berubah. Ya sudah, akhirnya dia nyaman saja. Kenapa kan enggak? Mati, kudusane akeh. Jadi malaikat terus roh. Jadi kewiridan suwi ora ono gunane, mergo malaikat mesti roh. Justru kayak ngaku keangkuhan. Keangkuhan artinya kaya wong liya ora roh terus kowe ngomong. Misalnya kok Tuhan ngomong ngene, Gus, ngapunten tenan. Kula iku ora iso Gus maca tafsir. Sero. Jadi nak nerangno kan justru seakan-akan orang mengira seperti itu, padahal wis karwan wis sero. Makanya terus kul ini ala bayinatin Rabbi. Makanya terus Rasulullah Taufik kan gitu, minallah walillah wa billah lahu wa ilaihim bahwa sauni. Karena tadi mulane cara kitab hikam wong ra ikhlas iku aneh. Karena kalau orang otaknya waras itu pasti ikhlas. Lah ora ikhlas piye? Jari hikam nak nggih provokasi ngene. Provokasi ya motivasi cuma rada kasar kan. Kan lha iki som demo, napa? Bagaimana Anda merasa sedekah sama seseorang? Lalu Anda niat bersedekah katanya. Terus duit itu esopo. Ketika Allah menitipkan uang ke saya, misalnya 1 juta, saya sedekahkan 1 juta. Saya merasa sedekah aja salah. Memangnya duit esopo kan itu duit pengiran. Ya duit pengiran terus pengiran ngongkon sedekah. Jadi kayaknya atas nama perintah pengiran kan kaya kowe mau makler ngono to. Agen. Nah terus merasa ngamal jadi ikhlas itu dilatih dimulai dari minallah. Kayak aku misalnya kecelok alim, ilmu dari Allah. Terus kon mulang kawulane Allah. Terus kon ridho nak di murid ra paham yo kersane Allah. Penak kan? Clear apa? Clear. Lah kowe yo ngono, pinter yo seneng, ra pinter yo seneng, kabeh kersane Allah. Penak. Rondo Jabariyah sithik-sithik. Ya ora apa-apa kedadian ridane mbek Allah taala. Iku diarani Jabariyah cek ahli sunnah. Dan Jabariyah yo terlalu, sing Qadariyah yo terlalu bodoh debat kusire ben kok tak ngene. Tapi sementing itu dilatih bahwa kita ini ala bayinatim itu dilatih terus. Makanya kata Abu Yazid Al-Bustami, ketika kamu ketemu Allah diapakan? Semua murid saya, isyarah saya, pengajaran saya enggak ada gunanya semua. Illa rukai'atun rakaatuha inda sahri, kecuali rakaat-rakaat kecil yang saya lakukan waktu sahur. Maksudnya bukan apa-apa. Karena di situ saya tahu sebenarnya saya hidup hanya dengan Allah. Karena tadi ketika saya kumpul sampean semua ini sebenarnya yang ngelola nyawa siapa? Saya tetap Allah. Cuma kita ngomong sore mergo mangan. Tapi cara kowe ngerti dunia ning galaksi, misalnya kowe kasep lah. Ngerti alam malakut. Bumi mau sak kacang hijau. Terus ngono muter seser terus ning kono ono presiden, ono rakyat, ono wong diutang BPKB, muak cuma. Terus mbok delok kok alam malakut. Cara malaikat Israel delok ning dhuwur, kok ijo do urip ya wong ning kono. Ono sing utang, ono sing selingkuh, ono macam-macam. Padahal cara didelok ning alam galaksi kan lho nggih lho Gus, cara Quran itu nak nyeritakno aras itu kursi itu dibanding aras mek sakmene. Jadi bumi iku mau kaya apa ya? Falat itu wis kaya cara Jawa kaya kacang hijau kaya debu. Terus digoni wong sakmene iki. Sing pengen ditronton, ono sing pengen muat. Nah terus Allah nak ngendikan itu sederhana. Cung polam kaya apa ora ngrusak kerajaan. Ku kok ngrusak? Ibarat gedung kocor terus ana semut iku pola. Iku nak polahe nemen-nemen nyepai malah sikile sing putus. Mulane Allah nak ngendikan cung kowe iku taat yo ora manfaati aku, maksiat yo ora madharati aku. Ya sak uni-unimu. Makanya yang dibutuhkan tuh hanya ikrar bahwa dia itu Tuhan. Makanya itu ala bayinatim. Tapi kalau kamu imane pas-pasan kan, wah Islam rata bela ora urip. Kamu aku
Urip. Tanpa siarku Islam ra urip. Sing urip ku kowe dul-dul. Zaman rong iso mubalek Islam ya wis urip. Kowe uripem cok payu. Tapi nek Islam kan wis urip. Itu latih terus bisa. Makanya pengiran nak ngelatih kehidupan tuh. Misalnya kita pernah di kandungan ibu hidup. Makanya Allah kalau mengingatkan kita itu wa'id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Kowe kok ora percaya aku iso ngelola kehidupan. Saiki misalnya janin itu kan di kandungan ibu. Ibunya kadang pola renang. Ora terus ora bernafas. Malah anak kota-kota ibu hamil seling renang. Ora keleleben anake. Lah wis ning kandungan iki mboke renang. Padahal renang itu nganti mau karek sak gulu tok. Berarti anaknya kan kelelep. Mana anaknya ning jero tenange. Makanya pikiran anak contoh kehidupan di kuburan sak gep iku kuburan pemula. Jadi kalau tuh tahu mati aku ning kuburan ibuke. Jadi pangeran ngelingno. Wa ansaakum sak terus sesuai antum ajinnatum fi butuni ummahatikum. Kamu harus ingat artinya gini. Allah punya reputasi ngelola kehidupan di dalam garbo ibu. Kenapa tidak punya reputasi ngelola kehidupan setelah kita jadi di kuburan? Allah punya sekian contoh ngelola kehidupan seperti itu. Belum Allah juga ngelola kehidupan dari Nabi Musa. Takok, Gusti kula nak dadi nabi tok terus rezeki kula piye? Hasil Nabi Musa kon bongkar watu sing mikir segoro. Apa nak jarane? Koyo tirem-tirem. Apa? Kerang ku ning gone watu karang lho, Mas. Watu karange ning jero ijek ana cangkange. Ning kono iku yo kok di habitat. Terus kawine iku kapan dia anak putu iku. Wong dekne ampe ning pinggire iku yo watu kerang. Yo dadi anak putu. Yo di rezeki. Terus kerang sekeras itu yo dekne iku bisa tambah gede. Terus oleh gedekno piye wong dihimpit apa? Batu yang sekeras. Intinya Allah itu bisa ngelola kehidupan makhluk yang sangat lemah, bahkan nggak bisa jalan di tengah apa? Nah, pemen yang ngelola uripe manungsa, sing iso gadekno mobil, gua gadekno macam-macam. Sing iso bodoni, iso kampanye, iso ngakali, wala, iso adol agama macam-macam. Nah, tapi kita ini kan terlalu akma, terlalu picek, terlalu buta. Cara pangeran duka nganti fa inna la tamal absar walakin tamal qulubul lati. Hati kita terlalu buta, gak tahu mikir reputasi Allah yang bisa ngelola rezekinya hewan di tengah-tengah apa gaduh. Jadi dulu urip wong juga mulya terus mbak mobil dibukakno yang akhirnya jadi keangkuhan. Nah iman ngono iku ora ala bayinatim rabbi. Iman ngono iku ora ala bayinatim. Iman sing wis tenan ya wa min dabatin fil ardi ila ala wa rizqi. Terus tertang. Jika urip ya nyaman. Ya sudah seperti itu. Lan kula bayangno mati wis ora penting, swarga neraka kula wis ora tak pikir. Penting iku ning donya nyekseni kekuasaane Allah, kok ning akhirat ya nyekseni kekuasaan. Mulane dari Sidina Ali, sok aunane akhirat imanku ora tambah persis zaman ning donya. Kenapa ya Amirul Mukminin? Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Umpama sok ben aku muka safa, tutup-tutup wis dibuka imanku ora tambah. Kena apa Ali? Ndak ra padha wae. Ning donya ya pertunjukan kudrahe pangeran, kok ning akhirat ndak ra padha wae pertunjukan kudrahe pangeran. Lah ora kuwasa piye ge Mansur? Wong diwobong neraka ngono nang ora mati cek kejet-kejet. Lha iku gak gampang lho ngelola kehidupan ning neraka. Lho ngelola kehidupan swarga cek gampang, ono buah-buahan, makan-makan. Ngelola kehidupan ning neraka. Mulane kaya nek ben aku dhewe pangeran mlebu neraka. Lho ngelola kehidupan ning suhu panas. Ujek urip. Sarara tak dudono iki. Lah iman sing wis ngono iku wis kul ini ala bainatin. Jadi iman kudu sampai mun nak mati insyaallah aman. Iku jenenge iman tenan wis bener-bener wis insibah bil qalbi wis menyatu. Jenenge sibghat Allah wa man ahsanu minal. Maka sejarah sibghat iku enter ki Mansur. Dadi kok baju putih ini dicelup terus dadi warnane wis rubah kabeh dadi menyatu. Lah sibghat Allah ngono iku iman ambek akal ambek pikiran ambek darah daging wis menyatu. Jadi ora logika meneh wis ngono. Kok keren, apa? Keren. Ya nak mati posisi iman ngono iki. Dadi gowone sawi sumber jalalan sing. Ku iman tak kok iman rebuka mikir sih. Bila perlu nyentak malaikat mah rebuka. Aku sing biasa ngaji tak wanrang rebuka, mana kok tak kok.
Jenengan ra tau dakwah. Jadi Imam Malik ku wali. Ono kancane ditakoki marbuka. Gak trimo deh, Mas. Iki sak urip-uripe ku ning donya mulang tauhid. Nak takok kira-kira. Guru tauhid takoki. Pemene guru tafsir. Lah sing ngaji mungkin dah. Kowe cek takoki wong sing ngaji. Muridé nak gurune nek sawo ora. Semulang sih apa? Takoki. Eleng-eleng. Jadi iman nganti kul ini ala bayyinatin. Yo dilatih Mas Abi. Mulai mikir tadi wa antum ajinnatun fi butuni ummahat. Zaman kita ning dadi janin wae Allah iso ngelola kehidupan. Padahal mbokmu pola ya mau misalnya mau renang. Ora keleleben kowe. Mesti pengen. Nah Allah gawe ngono iku ben kowe ngerti nek Allah iso ngelola kehidupan. Zaman kita dadi mani iku sono zigot. Iku ya wis urip. Napa? Urip. Dikelola kayak gitu. Terus ning kono wis ana irungem, ana tanganem, padahal ning sperma iku wis ana organ tubuh. Terus gawene pangeran piye? Terus delala organ sing pesek ya kok dadi pesek. Gawe konsisten ngono kuwi ora gampang. Ora irungem ning gone cicok misal. Lha iku gawe iku ya ora gampang. Allah menunjukkan sekian reputasi kekuasaannya ala kulli syai'in qadir. Makanya Allah ngendikan apa ya tanazzalul amru bainahunna kita alamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Dadi urip ku mau delok kekuasaane Allah.